Selamat pagi. Oke, kembali lagi di YouTuber Kuantiti. Sehari upload 3, Bro. Selamat pagi, Bro. Hari ini acaranya mau badut iki, Bro. Hari ini mau acara akadnya Mas Joko Kuswoyo. Jam piro iki? Jam piro emang, Mbak? Oke, dipacak, Bro. Suara Bro. Iya, waduh, beda, Bro. Oh, ya. Kok bahagia, Bro? Itu jan, Bro, waduh. Ilang, ireng-ireng ilang ana kok. Anu jarak nyano mireng-mireng ora ilang. Tanget karo. Ini dipacaki Mbak Rumi. Lah, ana-ana akan ditutup. Lele. Ben entuk sangu. Asa momen mbira. Waduh ono son ae, Mat. Matenane sik. Nek kok kan moto manu, lalan. Wanu. Iki dite go ngindino di. Wah, kopi rek iki ya. Atenya. Dinara, Mbak. Iki wis disiapno kabeh, Bro. Dajen jajane. Wah, lha emang udan jebule. Hek, Mat. Krimis, Mbak. Semangat pagi. Kondisinya krimis. Ini ada kembang mayang. Oh, nanti dikasih dibawa ke rumahnya calon mempelai wanita. Jadi. Bagaimana Mas Joko komentarnya? Ngantuk berat, Bro. Jam piro turun, Bro? Jam. Wong denger rak sesuk iki ngelok nganti awan nggih, Bro. Kuat. Kuat opo? Monggo kan. Enggak nyelok aku nang panggung kene. Engko tak gekno, aku sing moto ya. Double chop iki, Mbak. Iki jongkek karo ngene lala. Ngene lala dikon ngangkati wong. Siapa Mas itu? Wong Pati Dio. Cilik ngoto onge cependi rambuté kunciran apa nyanggul buwe lho kok ora sekalian lapor pas 150 anggone anu anje ngene tunggal priyase nang siji 150 ngono nyanggulno ora iso anggone Joko aku jam 8 wae nonton jam 3 kok memang karena bisnis jam 9 berarti padha akad jam 9 lho rejo ngoten iki Kristen nih. Wah, dadi reyok, Bro. Asar. Ning kono nak srentek ndak. Sithik-sithik. Eyeliner. Kagek. Ora iki. Oh, lho. Iki.
Joko bro, aku ngereak bro nanti bro. Iki nyanyi kayak karakter ya. Kita kan nyanyi. Engko paling teko set. Diombe ini ora sih biasanya mbak. Nak nang Jawa gak ya? Gak nang nang desa kita. Nang desa nanti yo kono kacang kotor ora kira kacang kotor nang panggung. Tapi paling ono mbak nek yo. Paling darah ono adat iki, Bang. Acar kucur nang dhuwur. Iya nang panggung kalau nang ngene iki kan ana. Engko rak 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 panggung salahno. Ketemu bujum gak balangan gantal. Neng aku hafal. Balangan gantal set. Es bariku bujum sungkem tek. Men sungkem. Balangan terus salaman. Engko engko medak. Medak nganu blok. Tidak ada di lantai tidak ada di lantai tidak ada di lantai tidak ada di lantai tidak ada di plastik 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 apa yang ini mbak? Blast on bro wih wih seger bro iya cerita bro woi woi jadi layak bro nih penang rabang ini ben gua pas ngabung abang ayah mbak ben ngetok nano foto pakai lipstick bro Joko bro youtuber quantity bro sehari upload 3 halo mbak Soekarno selamat pagi kok isu ngono mbak ini wakati jam 10 kawin bro kowe bro. Ayo rendang rambine nah. Sambak iki. Ono maku nganone cetah rambine. Wis pitung meneh kok sisan. Utan ngene, met kunci kunci met. Terpal opo? Wah, iki ya seger. Iki urung. Ngono malah mbok. Apa iki apa teh? Yo pedudukan teh. Tak kira wak pitik mau buat lepet yo syarat. Tradisi Jawa ngene, Bro. Wah, iki lek nyamene. Wis wis teko malah. Wih, iki Pak Dhe wae diterang ke grabah. Kok ndi, Pak Dhe? Kok ndi, Pak Dhe? Oma. Iki ne kok. Heh? Iki lho enak aneh kok ndi, Bang? Ora denger kok kidul yo. Kok enggak lo. Ini lamarannya, Bro. Bang mayangnya ini ada made in peci tongkok ono sempak aku koe wah nggo topi piye ya sesepuh nggo topi wah ya aku ana nggo topi aku aja mau nebang kok Iya.
Ngerek kok, Bro. Ndung ndung. Songkok karo apa, Mbak? Songkok karo jas putih iku. Ya wis hem tak jepokno. Oke, Bro. Kau kon jepok jas karo hem sik. Penutup, Bro. Penutup, Bro. Oke, nantikan nanti. Ayo ditutup sih, aku tak sabun mana? Kamu tahu apa? Kecek, kecelik. Hei, gak cepat kamu tahu. Jangan lupa nanti sajikan bro live, insya Allah. Live akad bro, oke siap. Tutup dulu bro, 1, 2, 3, set.